Betis manis terus jam loro kurang seprapat goro-goro jam loro kurang seprapat iki kok kontrae tekan jam piro ayo umume wae jam piro nek kene iki wis sadurunge adzan subuh wis kudu rampung iki rungokke gong sadurunge adzan subuh wis kudu rampung terus bar kowe terus bareng-bareng
salat berjamaah. Monggo sing imami aku. Apa kira-kira iso? Lho aku ki sabane pondok mangsa ora. Aku ki saiki sambung karo Gus-gus. Ya syukur. Mondhak pengalaman babagan keagamaan. Ayo kudu wis tuwar apa to. Saiki kanca-kanca ki sudah sadar. Sadar wisata. Sadar wisata kepiye iki? Sing biyen urung lakoni salat saiki wis lakoni salat. Dadi teko omah Rekutu arep makan nyambut gawe ya wis bareng-bareng salat. Engko terus bar salat terus tata-tata budal nyambut gawe. Ya sing apik ya ngono wiling karo sing kuwasa ngelingono wong murid ki ora suwe paribasan mampir ngombe. Mulane ngombe sing saoke-oke. Gareng mokok wedang teh ngono piye kowe? Jarene mampir ngombe paribasane ngono. Urip nang donya iki sedhela. Aja nganti lalekne karo sing kuwasa. Ngono, manem karo sing kuwasa nganggo sangu. Besok sak manci-manci katimbalan sowan ngono. Iki wis umur kok ora dong. Mbok kancane do salat melu salat kok iki. Sapa ya Bagong kuwi? Aku agek ngapake wudu nang omah iki. Kowe kuwi ayo wis tau wudu digegoyu karo Petruk ae. Sebabe sikil isih tau isuri. Lah diunek-unek karo Petruk ae. Mulai nang omah ki ya kudu sinau babagan keagamaan ora malah nang omah ngurung bentus. Nggo apa bentus ku? Ukae-ukae pangan tak pateni sedulur, ora pateni kok greseni. Lah ngopo ae ngisru-ngisruwe nang omah ki. Wis men tak mulih samudare reng. Gaweke omah barang kae kadang pedhus. Jemplek-jemplek nganggo seng terus men plunggur gawe omah bentus aku ya ngono. Mbok kene ora kalap. Sengit aku. Gong iki sinau manembah kok. Ora mingujo angkara murka. Aku ki jane ya nyang ngarep muni kancane anakku do teko ki malah pengaruh karo aku. Angger kuwi teko lho, Bro. Terus aku jane wis persiapan arep manembah terus anakku kae terus, "Rene Pak, rene." Rene, suka karo suka Pak. Aku ya, iya, aku ya. Anakmu ae ya. Mbok dikandani, wangel ya. Nek nek karo aku malah ngadani. Iki gunane apa, Pak? Salat barang mundur ora bener kok salat geni ngono iki. Rene anakku wae ngene, Pak. Anak kaya ngono kok ora dikandani dinenke wae. Aku punya meneh karang kabeh iki pengaruh ora lingkungan. Ha iya. Nek karepku jane aku ki ya arep manembaro sing kuwasa ki janji anakku ki nggawa rombongan teko kae marake terpengaruh ya. Wong kudune ki anak manut wong omah, wong tuwa manut anak. Aja ngono kuwi reng. Anak ora ora dianake. Gelem ora gelem wong tuwa kudu manut karo anak. Ya malah kuwalik kowe iki. Well, duwene nyatane ngono ae. Dadi wong tuwa aja kepenak gawe anak tok. Nek kudu bangun nutut karo anak. Anak ora ana dianake, wong tuwa kudu bangun nutut karo anak. Cakene aduh. Walah kowe duwe. Ngono kok dipol-polke nek agek gablek duwite ngerum. Waduh. Sithik ro ithik minggah dolan. Wong ngene ora akal. Bideh-bideh.
Dono gawe pengaruh, dene gawe pengaruh. Mbok ngelingi iki di darah tinggi ora iso. Aku can biru dira inggil aku iki. Pamura kalat gong Bagong. Iki mau petis manis. Petis manis ki apa? Mosok petis manis kok ora ngerti. Ora ngerti. Petis manis ki kecap. Kecap karo kiri jenenge sengsu. Enak. Pak sampur udan kowe. Aja sok mangan kaya ngono kuwi haram. Haram ya holu. Aku iso mangane kaya ngono kuwi, aku ki bangun utut karo anak. Anak ngene tak tampani ora ana anak saka anakku nyubi wong tuwa. Anakku nyok lho Pak, akhire aku ya kene aku ya ngono. Anak bukti karo wong tuwa ki kowe anakku nggo contoh. Kowe jeneng anak njlomprong ora malah Gong Bagong wong nek ora kalap. Oh dilalah. Ayo padha gendingan utawa dolanan iki sing ana wektu setitik kanggo caos panglipur mongko sing lenggan ya isih padha nunggoni awake dhewe matur nuwun. Ngresani alang ujure awake dhewe. Lah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo piyai saka ngendi-ngendi do nyusul rene nggih. Wah seneng. Tekan Purworejo ya nyusul tekan daerah Magelang ya nyusul. Monggo tanpa pamrih apa-apa mergo saka tresnane karo awake dhewe piyai mbantul ya saka kota gedhe ya. Nggih Mas, nggih matur nuwun. Saya saka Kulon Progo kene akeh sing padha tresna karo awake dhewe. Nunggone awake dhewe monggo ya nutup matur sembah nuwun. Ya muga-muga diparingi sehat, diparingi panjang umur. Amin. Ayo padha geningan kok. Nek ora iso minggat kono aja nang kene. Ana ngalih kono, nek ngisru-ngisru ya nang kene. Engko nek aku lunga sanete sapa kok? Engko ora aku kacul lho, nek perjineman. Apa perjineman kuwi nyeri mekengke. Ana sing mari ngenteni aku ora ana sing mari ngenteni aku. Kok penak nyaron timbang mekeng. Mekengke pokoke kok nek tenan nggon perjineman paling inti dhewe iki pekeng apa kowe iki. Ayo pangan kono pekinge kono. Bisa mekeng kok bagusi ora. Muni langgam banyaki. Aku ki feeling tanpa notasi. Aku ki. Ning ngene iki feeling. Monggo ora sing kaya aku tenan gedhe kok wae. Luar kepala. Lah kuwi modal nekat ya kaya Bagong. Kancai do nggawa buku notasi. Nggo apa notasi? Babai tas. Ane gendingan yo ndelok notasi. Aku ki wis eling ning aku nang iki terus mantel gendeng opo nang kene iki. Wis cementel nang kene iki. Nang sirahmu kuwi cementel tapaku ndasku ki. Gending ladrang alah kok ladrang. Condro. Condro ayo wis aja ming ladrang tawangi kalah kecil. Anu mesti condro kene. Sapa jenenge anu? Anu sapa? Condro kene. Unang-unang kok. Jujur kamu ayo. Sepene reng feeling. Engko jadi ora iso ajian kowe. Kowe kudu iso kok. Aku ki apa iso gathekan. Aja mimekeng wis. Aku nek melu ndi kok nek jenenge
iki Jumari. Nyeri ya. Kowe kuwi ayo yo ngendang yo gendek nang patean kok komplit kok. Yo kopi yo teh yo mie wae sako boronge. Mula kondang ki brongkos mergo aku. Waduh. Yo syukur borongan wong aja kok. Borongan. Aku nang kene iki nang ngasor derajatku ki nang kene iki. Coba aku nang kono nyeri aku. Ya syukur. Kaya daerah Wonosobo kono wis. Ngremuni ngejak aku paling seneng dhewe iki. Hae. Wonosobo Temanggung bareng. Terus aku nang dibojo Temanggung rek. Nanti kaya ngopeni bojone iki kok bakung bojo ra kopen kok. Gelem-geleme temen karo Wandawa luwak ngono wae. Sondo ra kalah ngono wae. Wong wedok gelem karo bakung iki katarak matane. Arep ngatur ki gedhe ngopo ben dipinangane karo kanca-kanca ya. Aku tak nyuwun jineman. Iki perjineman iki, guys. Rungokno rek, rungokno engko. Niku nete rungokno rek. Mike 5 paling ora ngene. Iwo tekan ngarep buri karo dhuwur. Rungokno mesti nyaring rek. Oh iya. Mike 5 kiwa tengen ngarep buri karo dhuwur. Jatahku yang ngeremening perjineman ini ya. Paking tok wani. Ngopo? Piye teman-teman. Paking tok wani. Aja ngono kuwi rek, aja ngono kuwi rek. Paking tok ndulmu atos kuwi. Wis seneng aku gejungkel ya wis. Cempung blumbang seneng ya kowe lagi. Lah jare ngerol ki ana barangane. Ana barangane ya kok sike kok aku tak kudu nguyuh apa piye kok. Aku ya kepuyuh barang kok kowe iki. Ya terus aja pamingine ya terus bareng lho terus. Iya. Engko nek pamingine aku metu nguyuh aku. Ngono, tak tinggal sanah bos apa ngono. Lah ya isi ana tunggale sing iso nabuh. Sapa pekene? Blindil wae nabuh kene. Nyilih notasi kancane. Notasi apa ora dinotasi kok duwene kertu kuning. Kertu kuning kertu edan iki Kang iki. Saran kancane atok ya iki. Atok sing sok nganggo shogun iki. Getak takon-takon kowe, ngene grindil waduh aku yang CP jineman gladik-glidik. Wah, ngati-hati ora ngati-hati glinding tenan ya. Ayo no Dian, jineman gladik-glidik. Pelok nyapat nggih. Siap-siap kok. Iya iki. Ning bareng lho ning muni ora aku dhewe lho. Ini mikir lupuk kene, lupuk kene. Tak siji kene mikir kene. Oh piye ngentok aku.